telapakanku iki. Tontonen sing kanthi permati. Iki nang nganti telapakanku wis nganti murup abang. Tak tebak jajamu ora jebol tekan geger. Aja diundang Bagong. Ayo coba tak tontone. Ya sawangan. Sawangan. Ayo. Wis abang lho. Urung ana wawan apa-apa. Lho. Entek apa ya baterene? Sawangan iki. Sawangan. Iki nek nganti abang tenan aku ora guyon, Antarja. Nek nganti iki abang tenan, kita demekke dadamu, ora usah tak tuthuke. Tak demekke, ngono. Kowe mati, jantungmu mandeg sakal. Bela ora wedi. Iki lho deloken. Iki tak dumokke dadamu, mati sakal kowe. Ora iso bali nang kasatriyan jangkar bumi. Lho. Kok isih gleleng kowe? Nek ngono perlu tak coba apa piye, Jo? Aja dianggep sepele tenan, Bagong. Hah? Iki sawangan iki. Iki nek nganti abang tenan. Kita demake dadamu kowe mati sirna Margalayu. Lho. Mesya ora wedi kowe. Nek pancen kowe ora wedi, tak coba tenan kowe Antarja Parat. Kok iso mewek-mewek. Tur lohmu metu terus. Aku ngremet brambang. Tak leletke mataku ayo uluhku dleweran bajigul. Pinter wae dramatik sandiwara. Kerep ndelok sinetron. Ha iya. Mula kok gampang nangis. Ha iya. Sing penting Raden Garkaca mundur. Ah jan asem tenan. Ning isih siji ya, Tru. Sapa? Ndara Antarja. Oh iya. Ha iki ngene wae Gong didumadil. Dumadil piye aku ora njaluk kok. Didum tetep didum. Ora njaluk tetep didum. Asli wae kabeh ora didum. Didum. Didum piye? Aku wis ngalahke loro. Monggo anake Ndara Werkudara ki telu. Heeh. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca mundur merga sapa? Petruk. Heeh. Ha iki sing nyambut gawe ngundurke Ndara Antarja, kowe ben kabeh nyambut gawe. Waduh. Aku ora iso nangis kaya kowe. Aku ki anakku mlebu rumah sakit aku nanggap dangdut. Dapure ora. Asale aku ki wong ora iso sedih terus tanggo bahagia. Ya sakarepmu, piye carane sakarepmu. Ning sing penting Ndara Antarja mundur. Kuwi sakarepmu. Wis ngono ya. Aku tak ngaso gentenan menadil dadi kok nek matur karo bapak, Pak, Ndara Garkaca mundur, Ndara Antasena mundur, terus kowe gedhe omong, Pak, Ndara Antarja kalah karo aku. Wah, bapak bombong. Ya nek aku mulih. Nek aku mudar, kowe ki takon pinter, takon menang ora takon mudar. Wis ngono wae, tak ngaso aku. Tru. Ndara Antarja ki ampuh. Ampuh. Karo Ndara Garkaca, ya ampun Ndara Antarja ki sing barep kok. Ndara Antarja ki nek muni nesu, telapakane wong didilat karo dheke modar. Waduh, tak gurukane sik, Tru. Ha iya tenan kuwi aku ora goro. Heeh. Aku kok entuk sing bahaya ta, Tru? Ora perkara entuk sing bahaya, ning tetep didum, ngono ya. Ning piye caramu supaya kowe menang? Eling, arep kowe mati, Ndara Antasena bantu. Engko aku tak ngedruk lemah ping 3, Ndara Antasena jedul kowe mati dileleti banyu sungut kowe urip meneh. Wah iya Ning. Ha iya. Ngaso, Tru? Ya. Golek nggon sing ya ndak ireng awake. Ya. Jajan sisan, Tru? Ha iya. Aku dingengehi ya. Wah, musuh jajan dhewe-dhewe ora. Mau kaya njaluk sangu karo Ndara Pandhawa, ora ngekeki do cetil-cetil. Wis pokoke kudu tak adepi iki ae. Piye meneh karang ya tanggung jawab kowe. Ndara Antarja tekan kene. Ngopo rene? Goleki Petruk. Bres ngono rampung.
Men, aku ora iso nangis kaya Petro aku ki wong ora tau iso nangis. Uripku tak gawe bungah, uripku tak gawe seneng kon sedih. Wis tak truk. Nang kono wae ya? Heeh. Engko nek Antarja kalah tak kabari. Yo ya. Engko nek aku mati gedruk lemah ping 3. Nek ra lali. Tak bandem boto ndasmu lho, Truk. Ora kasar ngono kok jero. Aku iki ngedeg-degi ae. Ora nek lali tak gedruk lemah. Engko nek ping 4, berarti ra metu Ndara Antasena. Pelinge ping 3 kok ping 4 ku jenengane tanduk. Ra ngono kae kancane. Heeh. Wis dinteni kene, dinteni kono wae, Gong. Heeh. Udus. Bagong. Heeh, anu iya, anu nggih. Ndara Wangsa Reja, Wangsa dengkulmu mlocot. Antarja, kok jedul saking jeron bumi goleki Petruk. Nun, goleki Petruk. Oh, tenan kok Petruk iki ngayal lho. Truk, sing goleki iki kowe. Aku tak leren ya le, tak dupak lambemu lho. Omong nek aku ora ana, Petruk wis bali apa piye terserah. Sing penting alasane aku ora ana ben kowe iso mungsuh Ndara Antarja. Oh iya. Ngono ya? Petruk mboten wonten. Kowe mbudheke aku apa piye? Kowe ning kono mas rembugan karo Petruk aku krungu. Wah, Truk. Krungu e wonge. Ora ana wong tak palu sirahe ora. Muni nek nggawa radio ngono. Aja omong nek dhewe omongan kae dialoge radio ngono. Niki wau transistor. Transistor ki apa? Radio. Oh, dadi udu Petruk dudu. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petruk. Nempun ketemu? Ada pateni. Wah, mbok goleki wae saklare. Ming kari nyekleke rak modar. Ora tak bandem saka kene ora. Halo. Oke. Petruk ora ana nek sampean goleki Petruk terus arep dipateni niku nuwun sewu. Kula niku adine Petruk Mas. Petruk niku masuk angin wae tak tileki tak keroki. Tak goleke apa jenenge? Counterpin. Tak goleke blonyo. Men supaya Petruk sembuh. Mari. Kok mati kok diame-ame. Jarene kowe iki satriya aja. Kok sakepenamu dhewe kowe ngarep ngame-ame patine wong sing tanpa dosa. Lho. Kok malah mripatmu mendeli. Mendeli wae wis gedene semene. Rumangsane anggepe ora. Yen ngono kowe mbelani karo Petruk, mesti Petruk kakangku kok. Nek kowe mbelani karo Petruk tak katutke dosane. Oke, ora masalah. Apa dikira aku wedi karo kowe? Rumangsamu semangkean. Yen mudar mbok men. Lho, malah malangkrik ning ngarepe Antarja. Malangkrik wae tangan-tanganku dhewe kok kowe lewel. Wani karo aku sing tak wedeni apamu? Ora minggat bidhi amblek dadamu. Kowe wis tegel tenan karo aku. Hah? Kowe arep bidhi aku tegel tenan. Jo, ono paran. Kowe ngerti aku anake sapa? Lho, anake Semar. Semar iki sapa kowe ngerti? Kae panjamaning dewa. Sang Hyang Ismanta. Ngawur. Weh, sapa ya? Truk. Bapake Sang Hyang sapa? Ismaya. Waduh, aku kleru muni Ismanta Ismanta rak tukang cukur kidulmu kae. Kae Sang Hyang Ismaya. Kae Bathara Ismaya, kakangne Bathara Guru. Aku dadi kowe arep mateni karo Bagong ki apa Bagong gampang mati wae. Gampang mati ae. Muni ora ketap-ketip kowe. Aku ki meneng-meneng ya dikanteni pusaka karo bapak diwenehi Aji Jaya Kawijayan. Ming aku ora entuk pamer, karo bapak.
Bagong, kowe tak naya Aji Jaya Kawijayan ning aja pamer, aja ngandhake karo wong-wong. Iki tak gunakake nek wis kowe kepepet. Ha iki saat ini aku betul-betul kepepet. Aku kudu ngetokke Aji Jaya Kawijayanku. Ayo Tokno. Aku ora wedi mungsuh Aji Jaya Kawijayanmu. Oke. Sawangan Antarja. Telapakanku iki. Tontonen sing kanthi permati. Iki nang nganti telapakanku wis nganti murup abang. Tak tebak jajamu ora jebol tekan geger. Aja diundang Bagong. Ha coba tak tontone. Ya sawangan. Sawangan. Ayo. Wis abang urung? Urung ana owawan apa-apa. Lho. Entek apa ya baterene? Sawangan iki. Sawangan. Iki nek nganti abang tenan aku ora guyon, Antarja. Nek nganti iki abang tenan, iki tak demekke dadamu, ora usah tak tuthuke. Tak demekke. No, ngono. Kowe mati, jantungmu mandeg sakal. Bela ora wedi. Iki lho deloken. Iki tak dumokke dadamu, mati sakal kowe. Ora iso bali nang kasatriyan Jangkar Bumi. Lho. Kok isih gleleng kowe? Nang ngono perlu tak coba apa piye, Jo? Aja dianggep sepele tenan, Bagong. Hah? Iki sawangan iki. Iki nang nganti abang tenan. Kita demake jajamu kowe mati sirna Margalayu. Lho. Mesti ora wedi kowe. Nek pancen kowe ora wedi, tak coba tenan kowe Antarja Parat. Piye, Gong? Wah, lemes aku wisan. Lemes piye? Ah, tak angan-anganake ora wedi-wedi e. Aku sing deg-degan. Saya cedak tak pamer iki nek wis abang ora wedi, tak cedhake meneh. Iki nek wis abang ora wedi. Aku ya ngati-ati ngono nek Antarja ngerti buet ngono. Modar aku. Lah kowe omong apa? Aku ya mung ngapusi. Ngapusi piye? Aku dikai aji-aji karo Semar. Semar iki sang iwange Semanto. Ismaya, Ismaya. Iki nek tak gunakake nek wis kepepet. Sawangan telapakanku. Kowe ngono kuwi. Kowe nek nang kene mesti ngono. Maida mula kowe ra ono aku wani ngapusi. Ki nek tekone diadamu jebol tekan geger, mendonong wonge. Ora wedi, ora. Tak cedhaki neh. Sawangenan to. Iki lho aku. Tak demot diadamu jebol kowe. Terus sing terakhir bengok seru aku. Kowe ora ngene aku. Kowe ora mau jebol jajamu. Melayu. Kok wedi ya? Oh, paling mambu ababku paling. Nek le wedi ki ora aku bar mangan batang kok, Tru. Batang cengelmu ki ora. Nek dile mlayu iki apa? Ngeleng ki apa? Oh. Tak uyuane ya aja. Ngono nek metu kaya jangkrik kae ora kaya. Blubuk dengkulmu ora. Lho Gong kae sapa kae? Kok joget-joget endi? Kae apa? Lho, Patih Mandura kae. Sapa? Pragota. Nek kae rasa dikasihani, Tru. Heeh. Nek ora nyekelak dhewe diajar wong loro, dajar wong loro. Ora edan. Aku didhawuhi engko
Sinuwun Prabu Baladewa kon nyekel Petruk ki wetengku wis ngguyu dhisik. Iki ana patih arep kewirangan. Ora bareng tekan kene tenan aku nyawang Petruk rupane kaya iso lho ana wong kok kaya ngono. Irunge dawane raja wae iso nggung nyengget pelem. Sing mburi matane kaya nduk ceplokan. Tak mondasmu. Nesu. Nesu. Oh, anggere isih cengengesan tak bandem watu raimu. Pate kok guyu kok ora nganggo sopan. Mboten guyu kok nganggo sopan. Guyu kok kon basa. Ya ora bakal iso kelakon. Kok balang apa ya? Sandal. Sandale sapa? Sandale Wiyaga ben. Ilang siji mbok ben. Nuwun sewu Ndara Gusti Patih. Ya, Petruk nggih. Tindak mriki ajeng napa? Diutus Sinuwun Prabu Mandura. Ken go nyekel kowe. Lha niku ora salah ora luput ajeng dicekel. Butuhe kowe manut apa ora manut? Kowe njaluk lara model piye tak pinangkani. Jaluk mati cara piye tak pinangkani Petruk kowe. Lah nuwun sewu nek sampean ajeng ngejak gojek karo Petruk. Awi, mumpung urung metu kringete. Kok tak grungek kringet sisan gelut karo Ndara Pragota. Wah, cencang jenggot kroncal-kroncal. Cencang tampar gantung cengelmu kowe. Gong, gantung kok cengele men ngono ae siat lho. Ya, ayo wi maju ri. Wah, mutar dening awak. Gong, yo.